Lah, iki mau terus numpak apa sidane? Ha ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apa sing ngawak bejane ngawak ya ana kok. Oh, numpak Jejer wong bis. ngemiki bocah. Jenengan niku. Priyayi putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngemiki bocah. Wong bocahe nangis wae, ning mbok niki rak mangan antimo. Oh iya, ben ora Ben ora mabuk. mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis, aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndungkluk-ndungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndase anake, arep dimiki kleru ndasku ngene kok. Seneng no. Aku Terus ya piye? Aku ya mbangane jajan, aku ya. Lah iya. Lah, gak ibuke piye? Ibuke ya muring-muring medun nang terminal ngono kuwi. Waduh, grogu aku ya terus nguwintik lunga terus. Aku lungguh nang kiwane terus, "Weh, sing maaf, Bu, lah mau sing ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan." Malah arep imbuh ora sampean iki ora. Kok penak. Ora pareng priyayi sepuh ngono iki, ora pareng ora nggih. Malahane kula ya njuk aja ngono, Mbak. Wong amah iki ora sengaja. Aku ya ngono, aku ya mangan. Nggih, mbok cangik geguyon mawon. Nggih. Lah, iki mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wis dahar durung, Bapak? Wis, aku ya Jajan apa-apa? Jajan Ning nggon kandang pasar. Nang Jakarta ki aku ya basa Indonesia to. Weh. Wah iya, ben ketok gaul kok. Lah nggih, no. Aku kan ngelak. Ah, ngelak. Beli tehnya, Mbak. Beli teh. Terus, manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku ya. Loh. Eh, karepe iki nganggo manis iki nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis, yang penting setia. Ayo pemanis nek ra setia ya nglarani ati to. Nggih. Leres, bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho, Mbah Waluyo, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia kali Pak Haji Untung lak sampun kula, Mbak Elisa kali jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah, kula padosi pundi Mbah Waluyo? Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluyo niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa, Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten, anak kula mbiyen dek urung pati gedhe ya ngisini-sini nang hotel niku. Anak jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah ya ora Ora dibadarke, Pak, ora. Lah, biasane ning kono ya piye, cem-ceman. Wong arep mangkat iki mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku ora tuku tisu basah, engko ya nggo ngraup nang mobil. Eh, kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki Lah piye? masa tisu kok teles to, Pak, no dipepe lah garing kabeh dadi tisu basah. Ya ora ngerti ya tisu garing kok. Anak kula sekolahke dhuwur. Nggih, Syukur. sakniki pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. S3 niku napa, Mbah Waluyo? SD, SMP, SMA. Nek kula nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki anu S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Heeh. Elek-elek wong kula mbiyen ning UGM. Eh, Ngayogyakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Loh, lah nggih Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. Wae udu, urip gumantung maratuwa. Sampan kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng Weh. ya, Pak, ning kene Seneng. nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, Nggih. kuwi Mlumpuk jane ngene iki piye perasaane? Jane kula niku rada awak kula niku panas, jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo gek mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi ya Ora, saya ya. semangat. Ning sakniki ngeten, Gak, langkung nek rumiyin kose to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak Elisa, Nggih. lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda, jenengan piyayi sekolahe dhuwur kaya Pak E wau ling ngendika. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun, Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot, ora ceprot. Ceprot. Nek ceprot ki ngene, nek Oh ya. ceprot ki lain. Ya, maksudnya kuwi lahir ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Dadi saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angele nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Ah, beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyo Kuntadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan ini merambat, merangkak ngantek iso mlaku, ngantek iso berjalan, ngantek iso mlayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki, aja nyepelekke, dumeh gampang, njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah, aja ngantek. Ngono kuwi. Ya, nek iso ya piye carane ya, Pak, dinei petuah, Pak, sebagai wong Nah, zaman biyen. Sedulure Benyamin. Ya ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udu aku, HP. HP. Aku ora kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Oh, nggih. Niki mangke bisa disambung nih Pak Haji Untung Raharjo tasih Pak Haji Njuk nggih wonten. Mbok menawi saged nyawiji. Monggo jenengan ingkang ngaturi, Mbak Lisa. Nggih, tanpa mengurangi kehormatan. Pak Haji Untung Raharjo. Nggih, kalih Pak Haji Encu menika saged minggah pepanggungan, naik ke atas panggung bersama-sama grup Karawitan Madangkara, Pak Cahyo Kuntadi dan semua kru di sini bisa disoting ya, monggo, bisa bicara sedikit. Ya nyekar napa nembang ora ketang 8 lagu. Monggo. Monggo dikormati nggih. Dipun sepoti. Monggo mawi manuk dadali. Yo dados. Awang-awang, bergendang-gendang. Biasa loh untuk menggelar acara wayang pada malam hari ini nih perjuangan beliau berdua. Wah, nggih. Luar biasa. Di tengah aja Pak Haji. Nggih, Pak Haji. Monggo tengah mawon mboten jero. Nggih, monggo. Kaya ning kedung ae ora nggih. Monggo Pak. Monggo paring dawuh Pak Haji Untung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Haji Encu Raharjo. Karena sekarang ada klan, Pak. Oh gitu. Ya, jadi ada Pak Haji Encu Raharjo. Iya. Gitu, Ibu Arif Raharjo. Pak Raharjo. Wilujeng dalu Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Terima Bapak. kasih atas hiburan ini kami sengaja. Saya mewakilin beliau itu baru belajar Raharjo. Oh nggih. Bahasanya bahasa Sunda. Pakai Indonesia nggak apa-apa, Pak. Nggih bahasa Indonesia boleh. Apa namanya? Ya sudah sampai. Nggih. Nggih. Iya, kalau boleh tahu ini kerinduannya apa dengan adanya dibangunnya, dipugarnya bangunan ini, dibangun kembali. Nah, ini terus digelar wayang kulit ini sebuah inspirasi loh Pak Haji Encu. Apa yang jadi inspirasinya? Baik Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kami mengulang yang kedua ya, bukan sambutan. Oh, beda ini di tengah-tengah wayang kok, Iya. santai jadinya. Saya grogi nih, Oh, di depan jangan. bidadari-bidadari yang sangat cantik. Iya. Baik, pertama kami ucapkan terima kasih kepada semuanya, Pak Dalang dan kru, serta para hadirin yang dimuliakan Allah. Ini satu apresiasi bagi kami yang pertama di dalam kami membangun amphitheater ini, begitu atensinya para penonton terhadap kegiatan yang pertama kami lakukan di sini. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Jadi izin Mbak Lisa. Iya, Mbak Lisa, ya? Betul. Iya, cantik sekali. Ya, terima kasih. Padahal tadi waktu jajan bakso beda ya. Beda ya. Keriting, elek gitu ya. Iya, untung gak ada istri saya ya. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu, gedung ini adalah sebelumnya gedung Kodim 0505. Diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta menjadi aset Pemprov dan kami kelola. Dinamakan Benyamin Sueb itu adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah terhadap seniman. Jadi pemerintah DKI Jakarta mengapresiasi semua para pelaku seni, di mana salah satunya adalah seniman multitalenta yang serba bisa, yaitu almarhum Benyamin Sueb. Nah, itu riwayat kenapa gedung ex-Kodim ini dinamakan Taman Benyamin Sueb. Jadi pada malam ini adalah malam yang pertama untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Haji yang telah mensupport ya, apalagi menghadirkan bidadari-bidadari cantik, Pak. Nah, terima kasih Pak Dalang, alhamdulillah kegiatan ini semoga kedepannya tetap terlaksana. Bukan hanya bisa pentas di sini nanti, tapi bisa pentas di tempat-tempat lain. Amin. Terima kasih. Mungkin Kami itu. juga mengucapkan banyak terima kasih dihargainya salah satu suku yang ada di Jakarta, suku trans yang ada di sini, suku Jawa, digelarnya apa wayang kulit Jawa di sini, dan besok semoga untuk etnis-etnis lain, jenis wayang kulit lain atau jenis pertunjukan yang lain juga bisa digelar di sini. Amin. Pak Haji. Nggih. Ngapunten Pak Haji, mohon maaf, mohon izin karena realita yang terjadi walaupun pertama digelar wayang kulit, namun yang hadir sangat banyak sekali, full ini. Iya, Pak. Kira-kira ke depan setelah melihat fenomena yang hebat seperti ini akan digelar 1 tahun sekali apa 1 bulan sekali atau setiap malam minggu kira-kira? Oh, langsung ini tembak. Izin nih Pak Dalang. Nggih. Kami sampaikan ya, kami menyiapkan acara ini dengan beliau nih itu 1 bulan sebelumnya. Jadi kami setiap pagi sampai larut malam menyiapkan agar kegiatan ini bisa sukses. Dan alhamdulillah hari ini dengan cuaca yang baik, ridho Allah. Amin. Alhamdulillah bisa terlaksana karena kemarin-kemarin itu hujan, Pak. Iya. Iya. Iya, kemarin itu hujan. Jenengan belum tahu kenapa kok malam ini tidak hujan? Karena ada Pak Dalang kali ya? Bukan. Oh, bukan ya. Karena ada Mbah Waluyo. Oh iya. Gitu, Mbah? Ya mbuh. Ora kompak jenenge ora. Kira-kira untuk ke depan mungkin ada juga impian bisa menambah keramaian ya, juga kunjungan orang-orang bisa mampir ke sini, ke Museum Benyamin Sueb. Mungkin mau nambah dagangan-dagangan, Pak. Nah, tadi jualan bakso ada, jualan bakmi, apa balon, apa-apa gitu ya kira-kira. Sebelum Bapak naik ke panggung ketemu saya tadi udah ngendiko sama saya. Oh, ngendiko apa? Pokoknya November tanggal 28 ya. Ini akan digelar lagi. Ya. Cuman tahunnya belum karuan. Belum karuan. Pak Haji Untung badhe nambahi Pak Haji. Monggo silakan. Yang lainnya cukup jelas. Saya ini nyuwun anu ke apa namanya? Kesukaannya beliau itu karena dari Jawa Barat. Ya. Dipilihkan penyanyi yang paling pinter menyanyikan apa? Jaipong. Jaipong. Oh, Sunda. Beliau biar sekali-sekali nanti jadi Pak Haji Encuk Raharjo dan saya jadi Cecep apa? Oh, bukan, Cecep Encuk. Oh, ya, Pak Haji nggak mau nyanyi, Pak Untung Raharjo. Satu pertama, ya. Nanti dari etnis Sunda. Sunda, habis itu. Yang kedua, Kakung Trisno. Oh siap, oke. Monggo sinten sing anu, Ada yang dipatah dari. Mbak niku Mbak Lian Sindu sing cedak karo. Mbak Lian bisa. Rada kulon. Etnik Sunda. Iya. Bajing loncat, Mbak. Bajing loncat ya. Kayaknya loncat bener kalau Mbak Lian, Mbak. Jauh-jauh. Ini Mbak Sindu nanti yang loncat situ kayak bajingnya saya ora apa-apa. Ya aja to, Mbah. Nggih. Engko nek kelinci ucul kowe sing aku kelincine gek kowe sing ucul ora apa-apa. Kaya aku to sing ucul, Pak. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iya. Ngersakaken menapa menika, Pak? Bajing loncat. Bajing loncat. Oh nggih. Bajinge semene gedene apa bisa melompat ya? Nggih. Ya. Jenenge bajing lemu kok. Bajinge makmur nggih, Pak nggih. Ya, ini kita kasih bajing loncat sama Madangkara. Mbak Lian sendiri apa ditemenin? Sama Mbak Elisa. Mbak Lian, anu mau yang pelok apa selindro? Bisa. Bajing loncat? Pelok, oh yang biasa berarti pelok. Nggih, oke. Pelok aja. Monggo. Diaturake, monggo langsung intro. Hae saking saronipun, monggo bajing loncat. Yo. Bapak di tengah, Bapak di tengah. Pak Haji di tengah. Dilapit sama 2 bidadari. Iya. Nanti yang Nanti liriknya bisa dibetulin ya, Pak. Bajing loncat. Urip data bidana Pundita kangkai kadidasa parwa. Aduh iya. Kesedayanya Prabu Dasamuka. Out. Bajing loncat ke astanan. Aduh, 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 Bapak. Abdi lepat narasan teinggalan. Kanirapat lawas pisan tak kuat ngatakan sato. Hey. Api, api, tak kemot pakai, tapi pasti tak kait api. Aduh, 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 tak kait api. Hoi. Ho. Woi. Woi. Eh. Eh. Bajing loncat ke astanan. Aduh, aduh, abdi lepat narosan tertinggalan. Bajing loncat ke astanan. Aduh, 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 abdi lepat narosan tertinggalan. Hoi. Hiji. Api, api, bagaimana tapi pasili bagai api. Aduh, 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 bagai api. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Bajing loncat. Ya, jadi begini Pak Raharjo sama Pak Anjo. Wayang ini adalah seperti Indonesia. Ya. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bali, Madura, seluruhnya ada. Walaupun berbeda-beda namun tetap menjadi satu. Itulah Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika. Oh, Pak Anjo. Tarjo tuh juga ini ya, paham gitu loh. Udah tadi dananya yang pertama udah mau pangandikan. Pangandikan itu mau berbicara di depan umum. Habis itu masih dana ini, dana kebaikan. Diparingi sampean. Semua loh, Pak, sinden-sinden dapet, terus Sedaya. buat Yoko juga, terima kasih banyak, berkah barokah, Pak. Kalau orang Jawa bilang ora lokak tambah kebak. Ah, artinya ya tidak berkurang tapi tambah penuh. Tambah barokah panjuk gitu. Nggih. Dongake, Elisa. Ya apa ya, Pak? Pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Ya. Nggih. Kloso garing sing kuwasa sesuk mesti bakal peparing. Ya. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Ya. Klosone dilundra wong arisane wis rampung. Bapak gitu. Iya. Heeh. Bercandaan terus nih, Pak Anjun ya. Iya. Biar gak stres, betul, betul. Nah, tadi yang Sunda udah, ini tugasnya Pak Jawa, Dera Harjo ini. Ini Pak Raharjo benar. Pak Raharjo Pak benar. Raharjo Baratan. Oh iya. Pak Raharjo Tengahan. Tengahan, Jawa Nggih, Tengahan. Pak Dalang nyuwun anu apa namanya gending Kadung Tresno. Oh nggih. Karena Tresno Budaya. Oh, Tresno nggih, siap. Budaya. Jatahe sik niki ketoke Kadung Tresno, jatahe sik Oh, niki nggih, ketoke. Mbak Kian. Mau ngajak siapa? Niki. Sing apal. Ah, ya. Oh, Pak Hitam. nggo kembulan wong loro. Nggih. Nek kaya mangan ae kembul nggih. Monggo nggih. Monggo merdika kemawon Pak Haji Raharjo sinten Iya. ingkang dipun patah nggih. Nggih. Jangan, nggak boleh. Nggak. Mawi bawa napa lajeng, Pak Raharjo? Bawa napa langsung? Langsung mawon. Langsung. Oke, siap. Nggih, ngestakaken dawuh. Untuk teman-teman nanti. Siap. Nggih. Dikerjain, dibully. Mau versi campur sari apa mau gamelan, Pak De? Gamelan, gamelan. Gamelan. Oke. Oh nggih. Sing nyemek, nyemek. Nggih. Iki sama podo ae, podo ae. Siap. Yo, yo, yo. Pakai bawa apa langsung? Langsung. Langsung mawon. Langsung. Langsung. Ujung cekap. Nggih. Oke. Monggo. Nah, yuk, ayo. Lamat wis keton tejane yen mbok brangkaton mancara aduh wiragane sinawang tan amboseni. Yen basangot wembo patut nyonto jamet ora ati aduh lestaria tali lopisa remo. Ya. Nadyan bebasane kalian Godhong bar lima. Rasa ing atiku. Nggo ngetokke semangate sedaya para penonton. Yuk sinden kabeh sing yo para penonton men ketok meriah. 1 2 3. Yuk. Penonton. Kurang semangat ya. Kecil aja itu. Ulang ya, Pak. Ya, ulang nggih. Yo, baleni sing luwih kenceng, sing kersa muni yo kula dongakake rezekine tambah kathah. Amin, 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 amin. Baleni sinden, ji ro lu. Yo. Oke. Alhamdulillah kaya ndelok bal-balan. Nggih. Monggo lajeng. Pacane sarwa asri. Jero batinku tansah kawar eman. Wes lumayan amung nimas paraning sing. Ada yang lupa, Pak Haji? Ada yang lupa, Pak Haji? Pak Haji, ada yang lupa, Pak Haji? Pak Haji, ada yang lupa, Pak? Iya. Malah sinden ki kok angger bab ngono kuwi. Angger- Nggih. Angger dum-duman duwe ngono kuwi lho, sinden mesti Ling absen, Pak. kaya kotak amal kabeh. Soalnya kula pun apal loh, Mas. Terus doanya njuk langsung. Apal jadwalnya. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki sinden Madangkara rumangsaku kaya piknik to iki doan. Seneng lho, Piknik Pak. entuk dhuwit malah. Nggo nyaur boyoke le pegel lho, Pak. Nggih. Ayo nggih. Aduh, Pak, Matur dados sembah damel nuwun, niki saya. sembah nuwun. Nggih, matur Nggih. nuwun. Mbak Nuwun, Pak Haji. Sembah nuwun. Berkah, Pak Haji. Utang sama Winong. Lah kok utang sinden barang? Oh, utang pas ning UI kae lho, Nong, ora. Nang kene kok bayar utang barang lho tibake iki. Wis. Winong. Wis ra mulih wing kok, ora Ini mulih. kira-kira nanti apa lagunya yang diminta? Mosok ya cuma-cuma toh, Pak, dikasih apa gitu nanti jaranan apa? Oke, Oh, oke. siap. Jaranan Tulungagung nanti ya, Pak, ya. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun, Terima Bapak. kasih ya, Pak Haji. Nggih, terima kasih, Bapak. Iya, Matur luar nuwun, biasa. Bapak. Nggih, nggih. Sampun, Pak. Nggih. Nggih. Niki kula selani Mbak Elisa kali Mbah Waluyo. Nah, niki enten Monggo. bocah ajaib, nun sewu. Nggih. Lare niki penyandang cacat. Oh, disabilitas. Nggih, disabilitas. Napa Leres. niku? Naminipun Mbak Safia. Niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau, Luar Mbak. biasa. Oh, pun nate kepanggih kula Oh, ten nggih. Cilandak mriki. Bisa Nggih. bergabung Mbak Nggih. Safia. Oh, nggih. Mbak Safia, Mbak monggo. Safia. Monggo selak Ya, ngantuk Deno. ndakan. Ya, Nggih. biasanya diantar papanya ini. Nggih. Papa Mana? sama ibunya ya. Nggih. Nggih. Monggo. Ya. Nah, Silakan, monggo. nggih. Tolong Oke. kasih jalan, kasih jalan. Nggih. Ya. Kasih lagu apa dulu Yo, itu, Pak? cublak cublak suweng yo. Nggih. Dik Safia munggah ana Pak. Mbak Safia. Mbak Safia. Oh, itu dia. Ayo. Cublak cublak suweng suwenge tengkelenter mambu ketutut kutel pak oleh lere sapa gulu nelekake sip sir pondele kopo sip sir pondele kopo. Cublak cublak suweng suwenge tengkelenter mambu ketutut kutel pak oleh lere sapa gulu nelekake sip sir pondele kopo sir sir pondele kopo sir sir pondele kopo. Ya, halo Safia. Ini pakainya aja. Nggih. Ketemu lagi. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh, sampun. Nggih. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki wis mundhak rane urung. Masuk seminggu langsung munggah. Iya, Cahayu, Mbak Safia Cahayu. yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyo Kuntadi? Kemarin udah habis bergabung, ini Senang. bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden ini kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya? Ora fanatik kuwi. Pinter. Ora fanatik. Ora seneng gawe lara ati kok iki. Heeh. Ayo. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Wah, apik tenan. Biasane liyane iki mung anu lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi wis ora kenal budaya Jawa cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung pilih nyenggaki tarik ses semangka. Ya. Ya, coba ya Mbak Safia. Ya Safia, Cahayu. Rada rono men syutinge pas. Oke, heeh, wis hop hop. Nah. Sawung galing sawung rono. Pak Sakera asli wong Madura. Wong Apa tenan ya, Pak? Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lengo. Oh, ngono Kaya to. sresepe. Oncor, kompor. Tegese iki ya sing apa sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik, sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Heeh. Ya cita-cita sing arep nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia. Jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, namun oleh Allah diberikan kelebihan yang tidak semua cowok atau cewek seperti jenengan bisa nyanyi klasik. Iya. Klasik angel lho sinom ngene iki. Susah lho. Lah putrane Mbah Waluyo isone gur sekop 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 sekop. Apa, Mbah? Oh, anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Oh nang TK iku kancane kon gambar, waduh kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang buku mung diabang kabeh. Takoni guru, gambar apa aku ini? Karpet. Ngono jare Pak. Abang kabeh. Karpet itu. Lah iya to. Gur gampang diabangi dadi karpet. Ya Nduk Safia, terus Nduk. Ya. Swara suling mandang sanate si pitung tiupung kantung mundak gawe bingung. Tambahan seno pati. Aja lali Sak mboten-mbotenipun menawi tresna budaya menika ngerti unggah-ungguh sopan santun. Ngerti tata krama. Nggih, aja kaya tanggaku wae. Cah cilik ora diwurang tata krama ora iso basa. Sekolah niki gurune nulis ngono ki ya ngelekke karo gurune. Ngelekke piye? Sakrono Bu Guru ndrase ngaling-ngalingi ngono kok. Kudune lak ya mustakane ngono to. Monggo. Nah, ya karpet ayo. No no. Kepati amar suti sahatate lan salate dirapi walondo Sing sayuk-sayuk, sing rupa Karya Tepuk tangan yang meriah, Safia luar biasa. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Wimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Wimbo. Mulane Natalia iki ket sau meguk-meguk nek kono. Aneh Delok murite nang kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuhane utawa apa jenenge bimbingane Denok Bimbingane, Natalia. iya. Matur nuwun. Apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, Wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. cara ning UI. Cara neng UI lah iki neng kene kok iya dadi beda. Beda ya, Pak? Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih, niku brengose semanten niki wis tau ning nggon aku ki wonge kula nuwun ning jaba ki brengose wis tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya, ini apresiasi aku tadi yang dari Pak D, Pak Raharjo sama Pak Encun buat kamu ya. Nah, ikinya. Mbakmu kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, Buat duit sidik ora? aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi, Bu Kesi ayo Nggih, Bu iki Kesi. generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh ra ketang sithik, nggih semangate bocah. Ya. Ya. Kene, tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 25.000 aja lho. Iki Nduk, iki saka kae lho, kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri Ndi neh? makasih. Nah, ya. Yo iki 100, anane ya iki sumpah ora nyatrut aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi talang aja terus lho, Pak. Iki tak jupuke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Kayak keri. Yo iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh. Tuku wedhus, wedhuse mana? Yo matur nuwun. Ya nduk kene. Apa tak gawake wae apa timbang? Lah aja. Kabotan. Sik, Bu Kesi. Bu Kesi paring dawuh sik. Sampun, nah, ya, Paring dawuh Bu Kesi. Ayo. Bu Kesi paring dawuh monggo Bu Kesi, Mbak Kesi. Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok Genduk Safia. Nggih. Sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake Sinom Parijoto Nyamat. Nduk, kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati, njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Jos. Ngepaske tempo karo ngadeg karo wah atiku jan keronto-ronto tenan. Pak, luar biasa Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya, Nduk. Sinau sing tenanan, sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia lantaran dadi sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora pinter nyinden ora bakal numpak pesawat dhek. Wong anggere-anggere mendarat ngene meni sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa ditutuk-tutukne ya Nduk Safia ya. Lek belajar tetep semangat ya. Nambah perbendaharaan. Wah, pinter bahasane wis kaya ketoprak. Dan terima kasih Pak Dalang, matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kula wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kalih keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November mangke, Pak.